Kembali lagi sama kawan-kawan lama. Memang ini edisi ngomong ke mbiyen-mbiyen Nostalgia ya. KSBB Kelingan. kalian sing mbiyen-mbiyen. Nah, TKS lali ya kan. TK Sedih ya. Biyen iki dolane karo Srenlor gak ya aku. Aku sih karo sanduranku. Sak bola ki wateng omah paling. Ya urung ngumpul lah. Ayo adik betul iki kelas loro ya. Loro SD. Kelas loro. Lagi aku sih ning Srenlor aku ketoke. Oh, Oh. ya paling. Berarti iki channel Dharma Taran apa iki? Channel Dharma Taran. Ada Darmawan. Tapi juga. Berarti channel gue. Iya. Dharma iki apa wi Deni? Dharma iki berbuat baik, Heeh. perbuatan baik. Nah, ini sedikit meluruskan yang terkait nama Dharma Taruna iki. Kuwi Sak kelinganku iki Deni Letaren apa ya? Jeneng. Rembukan nama iki weanan aku mbiyen. Kuwi kronologi ra ngerti aku sak mbiyen. Dadi weanan terus Heeh. terkait apa jenenge sing BKKF koplo dan lain-lain. Heeh. Nek digawe iki apa ya lah jenenge. Kakak. Tapi sing men ketok enom. Luwe sing ana tarunane ngono kuwi. Sing ana tarunane dah enom ning duwe niat yang Sing apik. mulia, yang baik melestarikan budaya, terus meregenerasi seniman-seniman dan lain sebagainya. Jadi Dharma wae. Dharma. Tembung Dharma iki apa aja? Dharma iki setahu perbuatan baik Oh. dari niat yang baik. Oh, berarti apa? Mengerucute ning cah-cah nom sing tumindake apik. Minta apik. Khususnya dalam seni budaya, karena bergerak kan di bidang seni budaya, khususnya pemeranan ketoprak. Dikumpulkan dalam satu organisasi Ya, lewat betul. dia. Yang dilegalkan oleh Dinas Kebudayaan. Ning urung Wah, duwe. rutin kok. Urung duwe. Dhisik era Proses berarti itu. kedepannya. Dhisik era itu kali. Wong arep ngusulke yo malah apa? Dhisik iki ganti Mbak Yani ganti kae apa ya? Kuwi yo Rio sibuk to Rio. Nah, ini sponsor kita sudah datang. Ini dewe. Sini. Malam ini spesial disponsori oleh angkringan Priambatan. Wah, cap iki ya. Iki Susu jahe spesial. anget-anget. Susu jahe. Ini dewe. Apa kuwi? Kok jeruk? Jeruk. Oh, Wah, iki sik susu spesial. Papan ning gawane. jago-jago. Seperti itu tadi Dharma Taruna. Sekilas Dharma Taruna. Itu versiku kok nek di klub Euro Fest ini Deni coba. Gathok ora. Kuwi Soalnya chatnya tak goleki ra ono kan. tahun piro 2019 berarti. Kuwi Iya. awal-awal nganu to. Apa? Ontran-ontran. Kisarane ya oke Pak. Anjir. Nama awal Covid. Oh. lho. Urung ya. Sadurunge. Sing apa? Bermono kembar kae wis Dharma Taruna iki. Oh iya Nah, deh. iya. 19 kae. Ya meredupnya BKKF koplo. Kuwi wae sekilas kuwi ning bengi iki ngomongke jaman biyen wae. Ngomongnya Gandeng. tahun
ora 2000, songo. Songo mungkin. Aku nggak sama tambah 6 gitu. Sama ya sekitar sama walu sama. Ya kemungkinan. Berarti 9 tahun yang lalu ya. Mencerminkan usia kita. Tahun luwih. 28 lah, 28 tahun. Ini bertiga itu dari lulusan SD Bung Sren. Yang biyen Tapi jenenge dulu masih SD Krekah ya. SD 3 Kreka. Oh, Krekah telu ya. Ngopo Kreka telu. Makane terpekah. Oh, Krekah loro iki ndi? Kreka telu. Wis ana. Negosari. Pekah. Ya ngopo ning Bung Sren kok jenenge Kreka telu. Nah, kuwi rung paling biyen rung anu. Nah, asumsiku ya, analisaku deh, analisaku. Dan dulu kan Gilang Harjo kan terdiri dari gabungan 3 kelurahan. Sing lori kelurahan Jodok, sing tengah kelurahan Bantulan, sing itu kelurahan Kreka. Nah, Bung Sren iki mlebune ning kelurahan Kreka. Oh, berarti kuwi malah anu ya. Ning ora terus kuwi sebelum ora terus sebelum ade SD kuwi ana ora sebelum dadi Gilang Harjo. Heeh, maksudnya kan Secara berarti wis- teritorial sejarah kan Oh, tapi berarti kan wis ana Bung Sren ning mungkin isih ana kering-kering kuwi mau ya. Dadi Ya. telu kuwi mau ya. teritorialnya Di mungkin dilepoki kring kuwi tembunge mungkin. Kering Selatan. Ya mungkin. Dan sebenarnya pun di kelurahan isi ada penyebutan Kering Utara, Kering Tengah, atau Kering Selatan. Jadi 5 pedukuhan. Oh, 15 ya. 15. Analisaku loh neng bos. Besok dikonfirmasi. Konfirmasi. Yuk ngundang Pak Lurah. CMB correct me be. CMBI. Cemiwi. CMBI. Cemiu. Nah, ngopo ngomong ke mbiyen-mbiyen soalnya ono dar. Darmawan. Wis pisah wis petal gak. Iya Wis beda wewengkon. Dideportasi ke Bung Sren. wis beda domisili sana. Misah dhewe. Karena ngerabeni putri di Brangwetan. Nang alas Lupuro kono ae ya. Ora neng ngeblek-blek. Ngireng-ngireng. Ngira-ngira Sumber Mulya. Ini Situ Mulya. Situ Mulya. Di Puro. Ning anu, rumor sing beredar. Iki jare Pak Dukuh. Oh, mboten nek niku. Soalnya tahu aku neng sosmed badian ngene iki kak. Aku rancang. Kuwi mesti sambutan to. Kene niku kan pas zaman sawalan nggon gawean ora nggon kampung nek nggon kampung kula nang warga biasa. Ning kok ning kampung kae. Ya nggone Background-nya? dilalah sing kanggonan ki Wong mupeng Oh, tuh. jadi neng kantor. Ora ter Terus kayak kita tahun wingi apa ya? 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. 2 tahun sekepungkur lah. Berapa rokok dah? Ora nek ini lagi ngetren apa ini? Sosok pria tanpa rokok itu. Oh, anu. Pesona Pesona pria mas-mas tanpa rokok. kira lagi wae lah. Aduh, ramah mas iki. Pakde. Nah, kuwi dadi nek gandeng ono dar dadi ngomong kene biyen-biyen kenangan-kenangan biyen zaman-zaman SD. Saya kumpule yo apa ketemune yo pas SD. Walaupun sak desa, sak Desa. apa sak kampung, sak pedukuhan. Ning yo kuwi apa ketemune iki sak kelinganku kelas loro gitu. Sak kelinganku. Wong biyen aku isih ning Sren Lor terus biyen. Ora teng kelas juga neng kene to, Mas. Heeh, wis ning kene. Tapi dolane iki sak kelinganku aku sih karo cacah Sren Lor. Ya sak ndurku kabeh. Gustaf bareng kae. Neng kelas sisa kelas aja. Sak Sak kelas. kelas ya. Aku urung model AB biyen. Oh. Terus ya kita ora nganti AB ket biyen. Murid ya. Ah ya kuwi. Neng sing paling kali nek kelas 1 iki mentrene kacau. Oke, ya kelingan aku. Aku kelas 1 tahu terus kelas 4 tuh ya. Pindah kita ya.
Sing kelingan sing guyon. Awake kelas 1 kan. Panjerane enggak ada. Ditulungi karo Bu apa hari. Nah, kelas 1 kelingan ora dine obat lho. Apa ya obat apa ya? Obat cacing obat apa lho. Jadi kan neng kelas didumi obat ngombe. Obat pil tapi. Obat cacing paling. Nah, aku kan gawa aqua belas. Oh. Aqua belas. Kita turut absen kita lihat anu. Si ini kalian Budi ngaran. Oh. Nah, kan B, ada sik-sik itu obatnya. Jaluk wedangku. Obatnya dilebokne wis. Wah. Air mineral kuwi dadi butek obat to kae. Kuwi apa? Ketokne cacah mbiyen iki. Apa ya? Maksudnya akal licik iki wis ono. Heeh. Wis ndi cara aneh-aneh kok mbiyen iki. Soalnya banyak tahu diliciki bakul. Jadi makanan legend pupus seleng. Oh, heeh. Aku tuku bener sangone mung Rp50 ya. Hmm. Nah, tuku pupusnya regane Rp1. Heeh. Aku teh ada bakule 50 Mas. 50 le no gini. Nah, kalau duitnya tak pangan wis 100 ding no ki ya aku tak 50. Sampai bakule sih. Ketoke seprene isih padha gitu. Maksudnya wajah-wajah iki Sik. apa awet. Mungkin saya kelingan. Lampu nek nggon kelingan. Dhewe sik kelingan wong. Kuwi. Bapak sing kelingan dhewe ora nek dhewe sik. Unyu-unyu biyen iki. Ayo adik. Gini. Ini Darmawan ini agar sekolah ini gulune mampu bedak bayi. Jadi anu isi ditusim. Ora. Wedaan berarti ya. Mungkin yo efek-efek kuwi mau. Jadi kelas 1 2 iki saya dibedaki. Mampu adik. Dan aku royan kerep ngambung gulune dar kita iki. Diambung. Gak enak ambune ambung bedak bayi. Kuwi mambu adik. Di kelas 1, kelas 2. Kuwi ning apa ya nek dolane bar sekolah barang iki. Aku ora tek ngalami kuwi to. Maksud iki jarang banget aku dolan karo cacah kene iki. Mbene dolanku ya karo jagat karo Mbak Tita bareng kae. Wis paling wis kelas 4 munggah paling lagi dolan karo cacah kene. Maksudnya bar-bar sekolah kan biyen kan mesti anu to. Bar sekolah nek ra mlinteng ya apa mbuh delikan mbuh apa Boy-boyanan, betengan. Mesti ana aktivitas-aktivitas ya kuwi mau ya. Bentik barang. Dan Nekeran. satu tempat yang tinggu anu apa? Tinggu jujukan semua anak-anak wih. masa itu. Sing didol SD ya. Dolan Didol aku uwokan kali ada uwokan. Wah, nekeran ya. nekeran. Wah, nekeran wis kumpul ning kono gitu. Ben kene ngalayan mundu. Oh, itu Bandung apa ya? Aku iki Bandung. Apa? Ya kan anu apa? Baseball. Basketan, baseball go. Pak sampah diadang ini. Nek parah ini kok. Kayak gue Ngelani blengkere. mundu wis mateng ae to. Dadi yo nyeprot ning ngene Pak DC ya kuwi. Nang wetane Pak Dese. Mundu ki apa ya buah? Saiki buah apa jenenge? Mundu. Kaya ngerti ya mundu kuwi. Mundu iki nek dondong bedone ya, dondong ya. Apa? Dondong bedone ya. Betul. Mundu ya cari googling. Kuwi nek matung jemek pedak ngonyok. Ning kuwi dipangan ora kuwi? Dipangan. Enak dipangan enak. Meh mirip kaya pelem ning rada anu sithik. Kecut. Rada apa ya? Sepet. Ya no kaya serate lho. Nah, kaya pelem kematangan. Heeh. Ini kenapa peloke? Ana bijine nek dipelok. Rata, jadi Indonesia rata. Wah, ranting. Paling ngertine mbek mundu. Cah-cah saiki paling kurang ati mundu. Nah, ini yo mbuh wite isi ora wite. Ora ana ya.
Angel. Ya mbiyen iki kuwi yo apa? Nek buah-buah yo kayak duwet karena Cuma nang makam. jeruk kingkit. Mungkin tekan lho. Jeruk gigit. Cincin ya. Karena nganu. Udah tuh. Jeruk gigit sing anu mari meling-meling lho. Cak kaya talok-talok. Nek sing kita kan jeruk iki tar. Utuh sing abang lho, nek sing abang rambutane utuh. Oh tuh kae. Sing meling-meling kayak meling-meling ngono. Kira dipangan to rek. Jeruk nggo mutan nganti kledos. Sing tahu apa jajanan legend sing aku sih kalingan kayak saiki. Apa? Pasrah. Nah, pasrah bener. Pasrah. Pasrah Nah, ya. Dodol Mbah Jaya kembar. Kalingan aku. Kelihatan. Ternyata Wah, ora tau jajan rono aku. pasrah kuwi dadi telo Oh. di apa ya? Diserut apa diotan? Apa direpi? Ora direpi cilik Cilik terus dinai Gula. kelapa, itu parutan potong kelapa. kelapa karo jur-juran gula Jawa. Kayak digawe warna-warni ono abang, ono ijo, ono merah. Oh kaya anu. Oh cetil. Oh. Itu Anu. Bedone. wujudnya sih sadurunge gethuk ade nek telo diwana dadi gethuk, nah sadurunge gethuk. Dadi sih wujud telo. Wujud telo ning direpi. Ora kelingan. Yo ora Bisa. dasare ora tau jajan rono ya. Isih kalingan nah mergane dhisik ya anu. Tuku esuk itu kan nang pinggir sekolah nang Oh. samping kelas 1 ya dhisik. Tahu nang kono dhisik tahu Oh. tuku esuk. Terus kan ono sing syukuran kae. Terus nanggap wayang. Mbah Jaya. Anu si Biar ono wayang. Samsu kae. Ono. Ayo bareng. Sunatan nah kuwi Wah, ora kelingan aku. kelingan esuk tuku terus kan ono si bengine kan ono wayangan kuwi ra teman kan bebakulan kan darono. Heeh. Darono wis siap-siap resik-resik ono kae Mbah Jaya kembar ya. Satra. Golek anu golek nggon nek dienggo dagangan. Aku sorene ono kabar ra ono. Bengine iki. Ya bengine. Di pasar wayang kuwi. Ya wis di siap-siap ya kan enggak nih. Aku Wah, ora kelingan aku. aku cok beda aku esuk mau tuku pas wae Mbah anu to Mbah Jaya kembar to heeh hati-hati engko rak ditakoni le rene mampir tuku meneh gino dhisik isih cilik Oh, nek biyen medheri tenan biyen. Nek kelas berapa kae? Ini ana wayang iki. Aku kan ana wayang iki Ora kelingan aku. umure ra kelas 4 atau kelas 5 ya Mbok mbok. kare yo di nang omah sing saiki didadi si Mehmet lho. Oh. Ya dengan kuwi. Ora Yang erane lali erane. kuwi. dadi kalingan tekan saiki jenenge pasrah kuwi mau Pasrah. mbok nek nang jaba asline ya jenenge pasrah apa ora apa mau gawean dhewe lho produk pribadi ya. Lokal Paling pride. koyo telone wis ngene wae lah. Pasrah. Iku nek mbiyen yo bangsane telo-telonan ku ya olah-olahane. Kaya apa kae? Lempeng buta. Lempeng Oh, buta. Intine sambel kan. Oh. Sambelnya juga tuh. Biyen pira ya biyen? 50 apa 100 ya? Mereka orang mesti sanggup ndak sekolah iki. Iki wae sekitar 50-an 100 rupiah wis gede banget to bisa. heeh. Nah, aku yang anu apa? Remukan gorengannya udah diwadahi plastik. Oh, Didol nyelawe kilo. iya no. Wah, keren. Blendung iya no itu tuh blendung. Bundungi apa nih? Didol saka jagung. Jagung godhog kae lho. Oh sing wis apa wis pitilan ya? Heeh. Lha masa nggo apa? Yang putih-putih iki Injet injet. Bukan wujud toh. Blendung. Ya kuwi apa nih? Ya rapal ya. Enek sing kelingan ya kuwi apa? Kerupuk buta kuwi.
Ning tuku. Ning kene dhewe tuku iki beda rasane. Ning pasar kangen kan ono. Ono ya. So cilik malah. Oh, nganu nih lang apa? Teksture iki malah dadi kaya apa ya? Sing lempeng alot iki apa? Omen ora setipis biyen lho. Dadi rada gede, rada kandel. Heeh. Dadi malah kaya alot ya lho. Lempeng alat ya. Apa ya saka Ya lempeng anu. Apa? Legendar. Itu ya. Lempeng kan digoreng mak alot. Legendar diri cilik digoreng kan dadi lempeng ya. Iya. Heeh, ning Lempeng kaya apa beras. ya? Yo sak Garut. bahane Lempeng Garut. itu Garut. Garut teksturnya Bedone. itu. Oh, Anu gadung. apa ya? Lempeng Komen gadung. dadi kandel. Wah, kok beda kan kaya biyen. Biyen kan tipis banget itu. Oh, Ditemok wae sak pitil. Ning kuwi le enak kuwi gitu. harus sambel iku. Nah, wis ora nganggo sambel yen nek sing pasar kangen pas aku kae. Ora nganggo sambel. Dan enak. Dadi yo beda. Dadi sing marah enak sambel iku. Ya, sambel sithik engko le ngiring-ngiring Ah, ratane wae. Roto. Ngerata jalan sambel meneh. Nang kae. Kuwi wis serba. Pokoke nek iso lakukan kaya some kuwi, some sing njukuk dhewe kae. Suwe rampok. Ah, Rampok. sing apa? Kene geringe lho. Wah, iya kuwi Tipes suwe- tipes dari. tipes aku seminggu. Ah, Dia dileke. Wis sambel ora akeh kan njukuk dhewe to. Oh. Dadi tuku some iki. Somene yo njukuk dhewe, sambele yo njukuk. Sik dhewe. ngilik sapa? Aku wae. Kok enak dhewe kok wong iki. Satu Ha kene nek aku lari tuku. aja. Tuku. Dar ora akeh gering neh. Ah, tenan biar bar tipes mari tuku kuwi. Kan nek tipes kan ora oleh ngono to. Ora Sing betul. ora pedes. Ah njukuke ngiwut ngono kae. Tipes meneh. Heeh, gering neh. Ah, seminggu ya bar kuwi panas nang kantor dhewe ya. Karo Oh, Pak Praptono. Wis sempet ngono ya dar kuwi. Oh, aku nek kantor dhewe karo ga susulan kuwi mau. Nang didami karo Pak Praptono. Wis gering-gering iki kene gitu. Kelas dulu tadi. Kelas 6 ya. Panas. Panas. Yang sing akademis pinter dhewe ya gitu. Nah, Oke, karena aku tahu tak aku sih ya. Nggak ada PR matematika. Kelas loro ya lagi. kelingan. Jadi PR ini si 1 kali 1 terus 2 kali 2 3 kali 3 tekan 10 kali 10. Terus ya itu negara apa ya? Manu bae. Di siji loro telu kali 10 terus. Yo. Saya pelajaran matematika tak oke. Lho tak isi kilo 1 loro telu kali 10. Dia ini diisi bener dari bapaknya. Nanti kan Ada kelingan sih. dari bapakku ya. Jenenge sekolahan iki. Apa? Zamane kelas 5 wae Pak Pur. Pak Pur. Dimpleng-pleng. Kuwi. Apa dimpleng-pleng iki? Gawe Lho lempung ya? Apa ya? kita gawe apa? Gendeng. Cara foto gendeng. Ah, kuwi Pak. Mae lempung, bahane lempung, Pak. Ah ya tanah liat dimpleng-pleng. Pak Ampun sing nyambidur itu. Oh, gitu ya. Ini kita nyambidur biasa gitu. Butuh olahraga. Olahraga Pak Gandung. Oh iya deh. Pak Pur iki matematika mbiyen iki. Beri ngosen ya. Karo ngajari seni musik wae ya. Oh. Pokoke mbiyen iki nyambi-nyambi kok guru iki. Cuk, lagu ngising gawe lagu SD Krekake. Pak Pur tuh. Pak Praptono. Pak Prap ta ya. Sing rada musikalnya Pak Prap. Ayo kuwi nek Ning sing dolan keyboard Pak Pur ta. lanjut nganggo apa? Sing kardus. Duduk nggo sapu kae lho. Sing iki apa neh? Apa neh? Kok men? Terus to kae. Pas rencana nggo perpisahan topo rapat ya. Oh, Aku lali ya. gue sapu kardus karton itu
Ora iku dirigen barang. Kan bener no, Aku dirigen barang. beberapa siswa dipilih gue nyanyi paduan suara tuh. Ah, oh. Kita nyanyi lagu di sekolah gue. Ini sing gue terus itu kali kan aku. Ah, kuwi instrumene kuwi kok men. Kuwi Kali kerdu sih karo diligan to, Dar. Heeh. Karo apa ngono sih. Karo Kecrekan. Nah, kuwi Bang. Yang sing nggo tutup botol Fanta, Sprite, kayak Padahal biyen iki ya wis ana suling karo anu to ya. Pianika. Oh, oh. Berarti sing instrumen sing musik terangan lho. Bikin piano barang lho, ini kudu di sekolahan. Ah, kuwi Pas. pas kelingan sing. Sing cah paduan suara do latihan nyanyi kan gue piano cilik kae. Oh. Keyboard. Ya kuwi terus Kuwi lagu dah sing pasar kuwi. ya wis keri-keri kuwi kok men diulang Pak Pur iki kelas 5. Oh, nanti Pokoknya rencana gue perpisahan kok iki. Heeh. Tanpa rapot. Rencananya ngundang wong tuane terus kon tampil ngene lho. Nah, iya. Ning yo ora nggo kostum tapi piye mben. Yo nyeker barang kan gitu. Yo apa? Nek piknik Borobudur ya. Tau ta ya? Borobudur mau pram. Mah ilang ya. Ah, aku ilang kae. Karo kowe ora ta? Oh, karo bu guru Inggris ya lho. Wahyu. Ah, oh Wahyu. Ah, kuwi. Ya lali ya kuwi. Aku ilang kok men. Aku melu wis ilang kan. Kayak iki ning dhuwur wis kita rombongan ra ono. Rombongan ra ono. Wis medun wae. Jebul medune do madang lho. Wis posisi istirahat. Ora ono sing golek ya. Amel ora ya iki. Kudune melu to. Kok lali ya? Acara apa ya iki? Wong kuwi aku mben nggo kaos kuning to. Keselamat kudute Pak Pur apa ya? Pak Prap ya. Ning kene iki bolong ya. Guru-guru nyambi udut mulang ya. Nah, iya. Rombian iki anu kelingan jembluk. Tak kasih dhewe. Ngerti. Atenane ngompasi to. Oh, pas Jadi- pas. Pas. Jadi ana jajanan es gabus. Oh. Nah, aku lagi mangan kuwi. Dijaluk lho dhek. Tak mut kabeh. Tak nek kene iki. Yo di jalur apa tapi? Dicokot pisan ya. Tak mut terus dibuang. Es gabus. Itu ora es gabus. Bisa iki. Sing daerah diet itu. Es gabus iki. Senin Bedone. duduk Senin. Itu Es Es gabus iki ora kaya es ngono kae cokotane. Cokotane luwih empuk. Tapi yo kuwi to sing daerah diet itu tar. Nek sudah lali aku lho. Akhirnya Senin Tegal Lurung mau ndi? Ono bune Depok kan. Wong Depok. Ya kuwi itu bakule. Lali aku. Nek kaya kuwi to. Ning produknya ora ngono kae. Bu. Kan isi krasa es banget dicokot. Laduk-laduke. Ya empuk. Ning po ya ngono kae ning versi beda ya nanti. Ning sakenanku teksturnya beda. Es gabus, es goreng. Es goreng dicelup, Kok iso goreng? Ya rati goreng. ya digoreng. Celup to kae. Kudu coklat to kae. Kudu ya, kayak minyak lho. Kok pahit-pahit ya to kuwi. Hmm. Minyak iki. Apa ireng-ireng iki? Es lilin. Orsone es batu diparut ditumpuk mung dicuri orson sithik. Orson iki sirup. Sirup. Nah, saiki nek nggon Filipina anu es ABCD. Ah, Bener. Aku gak ndelok. Anaknya loro itu deh. Loro. Lanang wedok. Lanang wedok komplit ya. Kayak lanang wedok. jadi sesuk lanang berarti. Kompliti ya. to. Lihat. Dia di pira? Dava. Devan Heeh.
umur 5. Devan Yang di planning umur 5. Makanya anak-anak pinjul di- sekolah papat. 4 tahun. Karo mburi ya, Bar. Wah, bareng kok. Wong kon kuwi mundur lho. Wong HP Sasine apa, Bang? Sasine apa? Juni. Oh, aku Mei. Nah, iya HP tanggal Tapi 30 terus Mei, siji ya. ning, terus siji. Aku terus siji Mei. Yo, kacek berang dino Mei. Mang dino. Oh, Kang Sanon kondisi ora. Gaweanan ora? Wis rung. Yo. Sik windu iki. Yo saiki yo. Terus radio sik dhewe kene ya. Sing bareng reng kabeh ya karo Rina iki. Rabine bareng, Ya iya. laire ya bareng. Ini gaweanan dari Rina. Saya mau keletan tembok. Di anu kae Porsche dek. Kode suara. SD. SMP awor ya. Sampai awal. Aworne SMP. SMP ya wis anu ya. Sampai sekolah nang Gedak ya. Zaman gempa. Ya iya. SMP iki Ya orang tahunan ya weh. aku meh bablas kali anak. Jadi pas les awan mah ya. Ben tau lek mangkat awan. Kok jamane gede kuwi tadi. Mlaku sak telu tekan ngene Pak Mujono iki susu. Aku sambil mangan roti apa donat. Ning ketoke kok ora ngerti kowe ndone ngarepku. Heeh. Dadi dilek ra iso Selak. ditoke ra iso. Ya tak paksa tak kowe tidak ada iso. Paling kok roti empuk ta. Tak paksa karo dodok karo jingru-jingru lemah ae. Ning kelas pirane lali aku. Nek anak lalu kelas 3 wis ono les. Les awan. Oh iya mbiyen iki anu ya ekstrane iki komputer ya mbiyen ya. Komputer ora cetha ya. Yang gak cari ngetik, Heeh. dolanan game to mbiyen. Mbak Sari. Saya kelingan lho jenenge. Ya, Aku lali aku. Harirun. Jadi saya nggone sempit banget tuh yo-yoan. Ayo sak komputer ngwong piro mbiyen. Mbak Sari. Disket. 3,5 floppy A. Berarti wis piro? 20 tahun yang lalu ya. Ya wis meh 2006 kok. 2006, 2007, 2006. Heeh, 2008 iki wis STM. SMP ya kae neng Gabusan orang kae ngomong bis. Ngabusan. Delok Ramayana. Ramayana neng Gabusan sing lawas. Ya ra kelingan ya aku. Erna lagi tekan Ampera wis mabuk. Erna Vendor. Wis sing Roman Mencret itu. Bulali aku. Kayak iki Ning sing bis. anu, Nek kali Roman gaman. Vendor neng anu neng pondok pesantren. Nah, pondok pesantren kae. Ning bis ya. Ah. Rohman tuh kae. Oh, Heeh. Rohman. Ayo Rohman kita nanti. Mereka lah. Mereka apa ngerti? Nah, gue. Nek mburi dhewe. Ra kelingan ya aku Ramayana. Dadi Gabusan sing gedhe lawas, jur dhuwure ono perdame wajan-wajan kae. Sing kan aku nek Ra kelingan ya. si Erna tekan Ampera lagi minggu wis mabuk, wis muntah-muntah. Ngabusan lawas iki ndi? Ya Gabusan kono kuwi. Ning bangunan lawas. Urung sing dadi pasar seni iki. Tapi yo kono kae nggone. Ning aku lali nggone pas sing ngondi karena ya isih bocah terus nang bis ngene tekan ngono. Ora ngerti Wis kendiri. kelas 1 kuwi. Ketoke heeh. Ora kelingan ya aku ya. Yang jero gedungnya Heeh. enggak wayang wong. Lah ra kelingan ya. Wah, Iya, iya. payah iki. Kayak aku sing Borobudur wae ora kali kabeh. Morine iki kesekip sithik.
SMP kan dolan gitar. Poso. Wis sak desa ndek gitu. Kayak zaman bar gempa ya. Bar kemau? Bar gempa. Sadurunge dar. Sadurunge. Aku dolan gitar kelas 1 ya, kelingan kelas 1 SM. Kon terus apa? Gempa iki donge rokera ya. Aku arep Pentasnya Arep pentas tuh, ini arep ya. band tuh. Wis ahli lah pada zaman itu ya. wis lumayan. Kelas loro ya. Lah loro. Wong ngene ra iso turu wis ngono masuk pentas. Mah esuke gempa. Wis sing iso tekan iki do pentas ora. Ayo perdana ya. Kowe yo nyempet-nyempetke nilai sekolahan. Heeh, mlaku. Ora kayak anu. Kayak sapa ya? Rokok barang ta? Aku nilai ning aku iki nganu ora sapa ngono ya. Pak aku ora Nilai yang ngepit tau ya. Lah mlaku. Aku Aku ngepit ngaran. nilai iki. Delok dijabut. Betenge watu sing ning aula kae. Ning ndi pendopo wis ambruk. Ambruk ngalor. Nek ana kursi-kursi wis ana drum barang. Ya aku nilai kae rada sore kok. Ora awan. Awane aku sineng anu kae apa? Kuburan esuk. Awane, Esuk ya. tekan awan. Ayo banjur tekan Ampera kae. Tsunami. Ora. Kuwi wong endi to ya? Tapi pas munggah rene iki jejer kuwi wis ra ono posisine wis dikindhem ora ono. Gede wae cilik. Gak cilik. Ngene yo tapi mbok wong endi? Si anu Gina. Utu taruh wong jopo. Wis wong kene lah. Mbok wong Didit tinggal didit. Nama didit. Oh iya. SMP. Jadi ngeband ngepit. Warung rental PS kan. Apa jenenge? Ini Mastri. Iya. Mastri. Temas. 1000 ya? 1000 kira. 1500 Oh, pes. semangat saya. Mastri. Nek aku neng Gila ya. Ini jadok bulan jadok. Ono paten iki. Ini Mas Deki. Kulon ayah gitu lho gereja lho. Petandalan. Aku isih ning kono ya. isih kelingan welinge. Makane lunga-lunga ana blarak Malang Kalau terbalik. aja dilewati. Golek dalan liya. Ada wong biyen ono Iya. kan. Gak anu ana kuwi ya mikir. Itu kan ora apa ono. Mergane opo? Aku ora tekan sing kandhane kuwi. Ora. Mergane nek liwati kuwi kena bongkoke ambruk kowe ngopi. Wah, kuwi mbiyen ya wis. Ya cah cilik jaman mbiyen wis krungu cerita Siti Ayo. gila lho jan. Wong mbiyen nek kuwi apa? Mbuh pada waktu itu ngerti guyon apa ora ya? Ngelewati gereja aja diingetke ndak kobong. Ayo ra ngerti tenan lho ngepit iki. Karo anu nek nudingi apa kijing panyapat geget anune drijine. Ning Wahyu Digdaya mah mlayu lupa-lupa kijing. Golek galundeng. Karo kopi. Oh ya mbiyen sih akeh ngono ya. Sajen-sajen iki. Wong ngirim iki sesuai permintaane selama masih semasa hidup. Yuk, apa zaman mbuh kuwi SD apa ya? Poso-poso bar subuhan jalan-jalan to. Lalu tambalan lho sing gembok gede. Oh, biyen. Aku urung tekan dhuwur wis do Udah mlayu. mlayu bengok-bengok kae. Gak dari tekan iki ra ngerti ngopo mlayu. Ayo kuwi. Biyen iki wis ya wis gila banget tuh krungu cerita apa. Ning lho ndi to gembok iki? Sing ndak-ndakan ceko wetan kae. Sing pas apa? Nyadran. Kae munggah yo engko mbuh kuwi yo ngalor apa ya? Pokoknya lagi munggah ngono wis. Tadi wis do tekan dhuwur ngono. Aku lagi arep tekan dhuwur kuwi Do mlayu sen.
Biar ini tetap beda ya. Jalan-jalan baru. Apa-apa nih barang ini. Sahur keluargan. Keluargan tiga susu mbokku. Tak ambil separuh. Tak kok isa-isane aku mikir engko tak ambil bar jalan-jalan. Padahal poso tapi bar jalan-jalan itu. Iya. Sing Ya tak ombe ya. sing apa ceritamu karo Ari ya? Ya pas poso-poso dulu. Sing apa? Kayak apa? Tempe apa ya? Kuwi disuguhi Anu, dipangan Ari ya mangan. sik apa dalane iki? Jadi gue cerita gue pas ning omah ning harapan mau piye nu. Hari teko lagi mangan kuwi. Ri, anu Ri, apa kuwi apa lembeng mau kulit klotek-klotek lah. Klotek-klotek Ri. Dek mangan yuk diruri sapa? Wih, udah ra poso. Ya Ari bohong. Oh, iya. Goblok iki. Sebenarnya poso anu prai ya, dadi Mau Boleh pre pilih masjid. sesasi ya. ngalim ulama kan. Ini nggak karambol. Iya. Bali-bali subuh. Ngarepe sahur nih kan. Lebar. Oh, terus jam 8 nang jenenge tekan wudu. Nang diri Pak Desa, wah nek adan kira do mlayu lho. Nek adan do mlayu mulai, Pak. Nah, iya. Sing udah turu masjid iki. Jalan-jalan bengi bar tarweh wae. Nah, bar tarawih anu golek jangkrik. Ini dhisik jalan-jalan dhisik. Yuk, kayak lu nemu apa nemu duitnya lho. Wah, Ditekoke apa? Masjid. Nek si biyen kan, Anto ya iki nemu. biyen kan apa? Isune kan pasangan dit pasangan itu. Sugihan. Nah, kuwi nemu dit, kuwi dit pasangan ngono nek biyen. Dilalae nemu ping 3 wae. 10.000, 10.000, 5.000 wae. Wis 20.000. Ditekoke masjid sing ngepal lho. Heeh. Ngepal ngulon kidul dalan lho. Kelurahan. Nah, ditekoke ngene. Pak nek nemu ngene piye? Wis rezekimu le. Itu nggo tuku roti bakar. Orang angkringan ya, Kak? Oh, ben aku tekan apa ya? Heeh, yo baline saka jodok kuwi, jodok sekolah. Yo digetak wong sing sak bare bakso benjo. Oh, Itu sithik digetak wong ngono kuwi. Padha mlayu. kantor dhewe anu si Anto yang mlayu. Wah, Lah iya nek. Adnan Trianto. dhuwur dhewe ya. Guru. Ini tetak kelas berapa? Aku kelas 6 lulus. Wih, apa? Alat tadi. Oh, aku kelas 6 lulus. Aku kelas 5, Be. Meh mlebu SMP pas liburan. Kelas 4 lah. 4 lah kelas 5. Liburan. Aku kelas 5 gitu kayak. Ngunjuk biyen apa? Do gendelen gitu. Gendel. Gendelan itu radang di ujung. Di bawah pupon. Bawah kepala. Jadi jagat pulih jagat. Jadi nutup nih. Wah. Balik. Jadi tetap pindu. Gendelan. Iki sing urut iki nek tetak iki Adnan, Ari terus aku ya. Tadi mereka dorong mari aku tetak. Ketoke lho sainganku. Nah ning si Adnan iki esuk tetak awan wis ngepit. Wah, keletro sempak. Nek ben iki sik. Nah aku tetak iki Pak ning ngene Pak Puji Pak Muji Pandak. Iki terakhir sing ditetake aku karena baru kuwi terus meninggal wong ya. Nek ben iki sak kakak-kakak dhewe do tetak jare oke ning ngono. Aku menang ndi, Mbah. Kan aku nang cepet nang telere nggon ngendi raut ya. Cepet. Sakalingan. Lucu ya. Aduh didit barang ya ono.
Si Nopek lo Ari. Si Nopek nyegrul galen. Jadi tok kabeh terus di Ini mbiyen iki tetep anu ya ana jagongane kok ya mbiyen. Jagongan tetak itu mbiyen. akhirnya ana kuwi. Mbiyen iki ya iku nek nek si Tian barang cerita kae kuwi do awale do kenal karo rokok lho. Kan ono dadi depi rokok lho. Sing tetak. Yang bukene mbiyen ngono kira anu. Ora keren aku. Nah, mbiyen mergane keroncongan kae mergane. Tanggapi keroncong kae rupa Pak. Yang rokok iki wah loro ya. SMP yang delik-delik. SMP mah urung ame. Nek apa lunga ngono kae yang incip-incip ra ketemu. Sithik. Ono wong ya buang. Terus mbiyen iki sak lencer iso nggo wong akeh mbiyen. Cupit. Joinan. Nek ora ngono kuwi kok ora hubungan di kandake bapake yo wedi. Udah kembali yang rokok. SMP urung STM yang ora kerja lokasi. Nek si Endra celakane SD apa SMP? Endra namu SMP apa ya? Wis urung Jaman lama. Tamiya. Tamiya. Tamiya SD berarti. Ya kuwi mbahmu golek nang aku. Oh, aku digoleki kae ya. Anu Ya dhewe ra yo. sandale biru apa ijo ngono to. Padha karo sandalku kok men. Sing diberitake ngene lho, kowe sing kecelakaan wong Busren iki sandale mbuh Ketoke biru mbuh ijo. Itu rampat biru. Ah, kuwi Ana rampat ijo. padha karo sandalku. Ayo tekan omah di sini. Ora ngerti berita. Oh, sopo? Tamiya. Ini gesian kae kok ya. Oh, aku ning gesian karo sapa ya? Dolan Tamiya kuwi ya. Ning Berarti gesian. si Endra ya ndono ta kuwi. Nah, lihat Tapi celana ora ketemu aku, ora. Nek ra arep rono bar Bar rono. rono itu ning daerah Besikan karo Presa kuwi. Oh, presa. Arep nek bareng tenan telu ya nek ngono. Nah, kuwi kok men aku pas ning ngono iki ora petuk. Kok karo Luki wae ya mbiyen. Wae karo wong kene ya boncengan ngepit. Ini ngepin bener saya. Jison ning Remo ning Gilang. Gilang. Pertamanya Gilang. Studio Gilang. Ning Gilang iki nggone Venda kuwi. Oh. Nah, SD, paling SD. Itu musuh bebuyutannya sih, Ferry Kenci. Ah, kuwi. Gede dhewe. Ayo, 3 lawan 1 malah. smackdown-smackdownan. Oh, yang Cah pas. telu wae kalah. Ini kenapa some umbel. Ngarane apa ya? Some umbel apa ya? Kan bakulnya jorok. Ini some enak tapi. Sing dodol ibu-ibu. Sing bumbu kacang. Apa ya? Kan kenyil banget lho. Ora. Ya kene. Kok kene mek some rampok kuwi mau. Some apa sih? Sing gondrong itu. Nek Ora ketok ya. Nek bayangno ider gondrong ngepit. Mas Budi wis jenenge. Ora kelingan. Ya kelingane kene njuk tipes pindho. Ya kuwi. Ya mergo kalian ya mergo kuwi. Ora akeh darah. Pengalaman sing tak alami ya dadi kalian terus. Tipes meneh. Zaman semono balene SD meneh iki.
galingan nang sekolahan ditatang kasti. Ya dikira guyon to. Kayak ora karo bantulan karo ngaran. Roni kok lali aku. ora kelingan Tatang kasti. Terus tak kira main guyon to. Baru kan njut do ning omahmu dan tendu. Digeruduk sak desa wae. Kayak bal-balan po? Kasti. Pasti po. Oh, ora kelingan nah ya anu apa awalnya kan ayo tandingan kasti karo nggonku. Wah yo akhirnya main guyon to. Nggonku sapa wae bebas, yang penting ora karo si benci. Ayo. Ada kira main guyon nang ngejak ngamuk tok. Ora wong liya ora kuwi. Dari tandingan ra kuwi? Iya to wong kene wedok-wedok barang tertan opi. Nang SD gini? Heeh. Oh, kan kita. ora kelingan Kita tandingan kita kan aku. Madem netan kae. Nah iya. Kasihan ini. Wong moro rene kok dhisik. kelingan Pasti. wis bale bal karet nih Bal anu jerone isi sepet kae. heeh Nek kae sik diburai bal tenis ora Oh. iso mlumpat dhuwur gendeng nganu wae kok. Sing wetan. Cewetan. ngumbat yo loro banget Nah iya. bale karet Nasi anan kok kombat mulai nggak ada ibane. Nih ben iki nek bar sekolah ale dolan ki ro anu kok main. Karo Ari, Irfan, Sak blok ki wateng Heeh. ngono. Nopek. Jadi ben erane anu F4 Peter Gadre lho. Jawaban. Terus mendeklarasikan diri FC jawaban teh. singkat tengah lantin singkat tengah kabeh FC tahu bikse. Dadi apa iki? Aku lari aku. Ase. wah sakit Ono Simon bareng. Simpen no. Halo, itu poster yang jodok Bikisu. Sing dadi sing wedok waceli kok sapa? Sancai. Oh, sancai Sancai. Meninggal kan? Heeh. Sing dadi Sancai. sing ning salin soccer gitu Heeh, kiper kan. Ya, setel ben dolanan apa? Gangsing nggo remason. oh muni ae Ana ra jero dine anu lampu LED kae. Di pas tiba ono wis murup biyen kreatif kreatif. biyen nggak dhewe Ya dhewe nggo mpreng kae. Terus celanane nggo sikat gigi. oh Sing bolong ae. Formula. Karo jero apa sih? Nek ngepit nggo cumpreng lho. Adi kampanye erane kampanye. Ayo klopot. Cumpreng gonpreng lho. Ayo. ayo apa kulitnya ta sing kulitnya ta Nek wae disaluri kenur kae diubetke nggon setal di reng. Wah Tirta. oh iya dhisik ngiblate kuwi ya Oh, si Wanto do kreatif. nggih plinteng orang ya dong nggih plinteng kabeh Plinteng wae tunjung. tunjung Ari wae tunjung. Minggu esuk ya. Panas banget iki. Matahari tak tunjung. Melintang. Nek Wahyu Digdaya oleh kadal dibakar. Lamben golek kadal tak kebakan kirikku pian. nggo Enak nih no, jajal sithik ya. Dengan buntut. Golek kadal ngentengi ula. Jangan semono. Kena ninteng tawon das ini Mbah Murdi ora. Melu ra ben. Ora. Dadi ngon wit gedhe lho. Yang bengi.
Delok. Nek melu. Mbuh antara ra melu karo ra kelingan ya. Terus ben jarang metu ta ya, jarang berpetualang ta iki. Oh, Mate porsine iki ora sok akeh. oh. Cah-cah iki dulu lho. Karena bunyi ngono wis ora metu. Nek ra ono tontonan opo. Porsine berpetualang iki ta. Lho akeh cah-cah kidul. Bisa ngalami ra. Berpetualang sangune utek karo go plastik. Golek linju. Nah, tahu aku. Ra melu Nah, melu ya. Golek linju kelingan terus apa ya? Pokoke aku melu rombo-rombone kene ari barang kok. Golek linju surup-surup ning kulone Abi. Dhisan kono kan ditanduri wit-wit linju ya lho. Lah kok sing dhisan namanya rada lahan miring ngene ning jembar tanduri kurang kuwi. Surup-surup. Arep kono kok sik urung digoleki mung daerah kono kuwi liyane do wis to. Balapan rono mlayu wae kudu-kudu. Ternyata nang kono akeh linju klathake lho. Linju klathake kan padahal wis ra ono kulite. Ana kulite aja dari jero tok. Kulite dijukui. Cukup bar kuwi wis do rampungan to. Ning padangan dudu-dudukane oke-okeane lho. Dudukan jebule sing di jumuki mau Bibit. Intel. Kalinya dhisik ngomong rombongan anu wau kah dhisik. Intel Oh, iki iso. tai Padahal wedhus. betul. Iya. Padahal betul. Nek surup-surup. Kan nek linju kan lonjong darul. Nah iya nek kan klatakan wis ra ono kulitan coklat bengi ya surup kan ya mungkin mesti ono wae. Dadi Intel iki tai wedhus. Boba. Tai boba. Kira ari barang mana? Oh, karo ari bareng ro Anto bareng lho ya. Ini rada gede padahal ya. SD wis gabung karo wong itulan aku paling ra wis di atas kelas 4 kok. Di wong itu Karo ngomong makan iki bareng ya. RT 5 dan 6 ini arane RT 5 luar RT 6 kidul. Yayan Rudar ki RT 5, RT 6. Gitu. Ini jadilan ke kelas piro ya SD? Sing karo langgeng. Sing jadilan nggo Sing kertas. lawas. Wo, Sing nggo kerdus. Ini ndamu kowe tar. mubeng iki. Anggonku tahu terus nang ngarepane Pak Disri ya tahu to. Heeh. Terus nang nggon masjid Langgeng barang iki tau. masjid sing anu saya dibangun masjid kuwi. Baik iki kelas piro ya? Ini sih cilik Cilik SD kayak. SD karo arep barang ae Nendra. Lagi dadi rak tok ta. Arep golek mbokne. Nek wis surup mulai ora. Karo dadi iki. Iso. Goblok ya. Iya mbiyen iki lewes ya mergo digoleki. Si Endra ki ning sumur kawak ki mangan awu. Apa hubungan godhong itu? Ini orang aku dadi mangan awu. Ya terus digawe ke kira-kira ulang kan nggo godhong gayam kae disentengi. Ya iya. Ya kuwi. Ulang gawe raran nggo kardus. Ya nek mbiyen iki tetep dolanane yo gawe ya mbiyen. Gawe. Mbuh kopo sing ora kan mung bal-balan tuku urunan kae. Urunan bal. Liyane. Terus berarti awal-awal ya ana bal-bal iki. Nggo bali ndoko ae. Terus bal kompan. Heeh, nek ora ya balekan. Oh, heeh. Bal kompan pertama ngerti bal kompan lintang digajul ya. Dilekke apa? Kang Mul. Mulu ngene. Heeh. Kang Nendra. Like. Kangen apa? Like ya kayak jadi bapaknya. Ah, kuwi, Pak. Lan ndang ora digajul. Digajulin kok ngene iki. Heeh, pucukan iki. Oh. Kan nek
bal plastik kan gajul-gajulan biyen. Oh. Baru ngerti ini terus. Oh nek ra yang nganggo iki Iya. to biyen. Ngerti bal kompan digajul cetok. Ya nyeker. Heeh. Ya masuk kok ngiring-ngiring mau cara-cara ngene ta? Terus kok ngirang-ngirang lah ngene. Spesial. Spesial. Di Darmawan iki Edisi khusus. sing paling jarang ade ketemu ya nek Heeh. aku ya kan wis omah kene. Digawa wengkon. Wis merantau ya. Ngiring berarti aku lari kita tahun enam iki. Pas acara apa iki? Jagung enakmu ya? Ora jagongan. Pas apa ya? Kowe tandalan to nang kuwi? Oh, tandalan. Wis saiki ngarepanku jembar ya. Ngwoli. Ya tinggu ana Panggungnya permanen. panggung permanen oh. Panggung. Tanah kas kok. Ya urung uduk tanah kas ning sih dae pribadi ning di sementara di Silih Lurah sih tinggu kegiatan masyarakat. Dadi bangun panggung permanen ya. Permanen. Berarti kira SD ngetan lah. Heeh. Terus perawatan ngidul. Itu. Ono lapangan ya kamu tuh Ane kuwi ganti panggung kuwi. ngarepan ngarepanku Berarti madhep lapangan? enggak ya. Oh. Ngomong pojok anu pojok omah pojok pekarangan Kowe nang ngono melu ketoprak. ora ono ning kamu Cah mbane weh pengetoprak. Nek ditekan ketoprak di SMP terus SMA kan terus ana Friendster, Facebook ora. Oh. Jenenge udah. Nickname oh iya Friendster iki jenenge apa ya? Arma apa ya? Masih ah Si mencintaimu. itu merubah revolusi Ah. apa? Mas Arma masih pas jalan Friendster kayak bahkan delete aku. Oh, njuk Facebook tuh kayaknya. pas jalan Friendster Tapi lumayan suwe aku dolan Friendster mbane Facebook. Wong dhisik njuk mlebu ning HP ta kuwi Facebook e. oh wis Wis iso diakses nggo HP ta. Simbian Arma masih menunggumu apa itu? oh kan ya asli menunggumu Neng ning menunggu revolusi untuk merubah segalanya kata ini jenengmu iki. iya. Oh, anu ini kok tak ganti. Arma. Jenenge ya tak. Namanya Gilang rocker romantis lho. Apa ya? Wah, kelingan. Nek Facebook yang McCartney ku, McCartney The Beatles. Facebook. Nah, tapi cara mainnya lali aku. Tema apa ya? Mainnya tema apa ya? Heeh. Oh, tema. Nah, kadang tak gawe mbiyen ning rukun jodok Warnet to. sing lor dalan. Itu dalan. Sing sak Dalan. ruku-ruku ono mbiyen. Sing saiki bangan ku apa ya? Bang pasar kita ya. Wah, ra kelingan lah sing kono. Ini tak gawe iki. Dalan aku. Temane SpongeBob ya. Friendster. Lali ya. Oh, apa ya? Oh, ora yang 8 ora songo. Facebook. Mitri. Eling ra Mitri. Ora dalan aku. Ora dalan. Ora tertarik. Ngacak nomor. Sak nomor. Yang dilalai mesti oleh wong wedok lho. Gumun. Nek sing pebasket lo Ambon. Kayak udah melu lah. Ora. Nggak kelingan aku. Ora ngerti ya. Ora melu kita iki. Ndak racah UMJ ya. Awate le latihan basket nang kampus lho. Ning wong kota ya. Jeneng lali aku.
Nah, kuwi ya saka acaan nomor kuwi. Saka acaan nomor dilajak ketemuan gelem. Pokoke moro saka kono. Oh. Moro wis kene-kene wis tau cah basket wong kota. Pawakane wis cetha cah basket proporsional lho. Jebule. Nah, tekane Ambon iki nggo motor 75 ya, branding kae. Kayak wonge imbune nek isih ana apa delok. Wonge ireng. Kayak ya rupane kurang menarik ngono kalau. Marane omahe Ambon. Aku ro perwaan wae ta iki. Kluthuk-kluthuk mulai. Terus ditinggal Ambon juga. Kecewa, penonton kecewa. Otomatis. Ekspektasi ini kan wis anu. Keduren. Nah, iya yo mergo basket Nah, ngono. ya atletis mesti ya. Warna wong kota mesti resik. Tekan gone ya. Penonton kecewa, aku kan ludung-ludung mulai. Jeneng nari aku. Nek kalian Ambon enggak tak tekonane. Ira, ya gue mau ora tau petuk. Dolanan medsos, awal-awal medsos. Friendster, Facebook. Chattingannya ini mikir iki Yahoo ya ini. Oh, apa lewat? Ada lu HP nih daftarnya langsung apa ya? Yahoo ya. Gimana Yahoo kan ya? Yahoo kita ambil rung Google rung Oh, tutup. Urung booming. Neng aku kan barat tertarik sih mikir iki. Oh, yo pertama gue sing apa? Ora tertarik karo HP-ne ra support. Wah iya. HP ku ra support. Ben iki. Wih, Wih kita wis berwarna tuh wis sing wis Wis, HP wih. berwarna tuh. Wis sambung internetan. Nah, HP ku urung ya wong sih. Sony Ericsson J. Wae emang iso nggo radio. HP pertama. Heeh. Ya ning wis berwarna lho. Ning urung iso nggo internetan. nah ben iki HP pertama Siemens A5. A55 ya. UC50 nek salah. Padha Simen. Dan terus kan kipete gampang pecah tuh apa gampang cuil. Oh. Aku sanggup biting ya dia ngetik. Geleki Lho. Siemens Muntu. Zaman semua lagi HP Polyphone iki wis Bisa, kondang oh, wis iya. liyane dok monoponik ya. Polyphonic. iso ringback tune. RBT. Langganan aja ini. Pulsa ta ya kayak. Ono sing gratis kok ya. RBT lah nek telepon anu tuh. Oh, Ono daftar kita kayak. heeh. NSP spasi opo. Kan bener iklan yang TV ya ben apa? Lagu kan ono kodene tiap provider. Kuwi. Karo nganu. Nek dong ngirim salam nang radio kan kira. Yo ae gak mau kritis memori ae. Ben nang Jessica kae. Kurang alami. Yo mau ngrungokke ning ora njajal ngirim-ngirim ora. Nek wis SMA kelas turunan. Radio ae kuwi HP ku sih. Apa main support nggo radio kuwi. Ericsson ya. Radio yang awal-awal ngerti apa lagu-lagu slow rock ki kuwi ning Istakalista kuwi radio. Oh. Apa ndak jemuah kuwi. Kuwi lagune kuwi terus. Pokoke apa genrene slow rock terus. 90-an, apa anu? Yo era-erane Led Zeppelin barang kae. Pokoke 70 80 90 kuwi. Ngerti lagu-lagu ora kadang ra nyebutke judul to.
catete refe. Lirike refe apa? Ojo digoleki ning warnet. Ben anu ya sik. Pokoke sing ngene iki. Oh. Katane Ra iso langsung ke HP ya. Ayo kuwi sana nggo radio. Kuwi yo apa nih radio iki. Terus memori sih tau gak saiki. Saiki sih kita ya. Kuwi Tinggal ya pun antusiasmenya. seluruh kuwi. Seluruh barat tapi. Nek sing tau ngirim gratis memori sih anu hari kae. Tapi wis bar sekolah ya kae. Wis gede ya. Tulis tangan Morondono, Ya Sika yo. Jessica FM. Wah iya ibaratnya sing lor to sing cah lor ngono. Sing- Heeh. Sing yo sik update kan yo nek sak kelinganku lho. Wen sing ning warnet pertama cah kene iki ya hari kuwi to. Hari ro yo ro Wahyu paling. Terus sing sekolahnya do ning lor. Mbah kok ya ora terus. Ora. Nek arek iki bar iki nyebut Mozilla wae anu kok. Oh ya. Mozilla Firefox. Ora. Heeh. Arek iki nyebutnya Mozilla Foregrip. Ha kuwi yo dadi print iki to kaya apa? Dajal yo wong goleki macam-macam Oh. nang internet. Awal-awal internet. Nek sik rada anu mah Yusron ben iki sing rada mletek internet iki. Wah, ora Terus? karo Yusran aku. Terus ngejak ning rentalan komputer ngeprint apa nih Yusron kan ben. Mozilla Foregrip. Mozilla Firefox. Kuwi yo. Mana ya internet. Ya kuwi. Yo bahaya itu. Bahaya. disalahgunakan. Ya STM kuwi 80 giga zaman semono. Full. Obat. Kosida. Nek mbuh kae mbuh dicilih sapa yo. Kan biyen iki apa rollingan kok di nyilih ngono lho. Nyilih kok sapa sebenarnya. Ngatamke. Baru ya Pak virus ya. Ayo Itu murup terus. Bagi anu ya, infrared ya. Digathuk kene. Heeh. Itu turun mati yang anu Bluetooth. HP-HP larang ya betul. STM. Berarti STM itu wis jadel ya sini. Awal SMP ya? SMA ya. Awal SMA. Apa ya? Wis kayak dhewe kan yang tuh bilang iki kok melu sikek iki pas ning TK wae di sini. Rombongan sikek wae. Pungdir. Sik ayo sik Pungdir. pungdir. Dan wis melu pengusir baru wis nggo gendruwo kan melu terus tiap babak. Pungdir ki aku buta wae iki. Kan kayak kemarin Mas ya. Tapi itu Leno. Apa kayak Waji wae sapa wae. Aku wis ngesak mari Mas. Lha tak durung lekal wis ngesak mari Mas. Oh, mari-mari kok. Kon gaweke kan dhisik kan dadine tok-tok to. Oh. Kon gaweke. Ya digaweke tenang. Oh, gambar Mas Aset. Heeh, ayo mari Mas saya tak sak lho. Wah, gue kan gawe. Ya digaweke tenan iki. Ning ngarepe litan saya wae kuwi pas kuwi kita iki. Ali apa aku melu pertama iki ndruwo kuwi, Pak. Melu pertama. Nang apa saya tahu. Nang aku jarang kuwi. Topeng sing isih bagoran iki lho. Karo goni. Goni. Bukan topeng-topengnya sirah kayak. Dorusa. Sing cuma lengan kowe, gudang ya.
Salong. Iki njadel kuwi terus Wahyu kan Wahyu barang butuh Wahyu Digdaya. Oh. Ambil kan ana atraksi mangan mawa to. Heeh. Ora ngerti trike nek Wahyu. Ngerti mangan. Oh mawa dipangan. Wis kemah-kemah ning nerocos. Baterai loro ning profesional. Kuwi yo. Isi zaman atraksi ya. Nah, betul-betulan barang ae. Ya kuwi tak nggawe mari Mas kuwi. Mari, Mas. Urung melu aneh wong jir. Urung tau ngalami. Maksud terus wis Sing kreasi ya. Tapi mulane kreasi sik melu lho. berarti langsung jaran, Bro. Heeh. Di rumah don dadi kabeh kae. Sak desa. Aku kreasi ki ora sing pertama melu. Nek ora wis jalan pindho ping 3 aku lagi melu. Nek sing kirap-kirape melu lah. Kirap sik nang ndi? Sik ning Gilang. Sing pertama ning Gilang. Kira pomcir. Nek nang Gilang aku ora melu, nek pungcir. Akeh melu sing nang alun-alun. Ngubung batangnya ya. Oh, Kayak melu aku. Ini biyen ra ngrasake lempoh iki biyen. Seneng lho. Ben iki aku napa apa ya? Pelajaran ya. Lali aku nenek kuwi. Ning lek ngubung batang kan. Terang omah lecet-lecet ae sik. Tekan ngono sik dhewe to. Nah iya. Ning altar apa ya nene? Numpak truk. Ya atur ngubung batang. Kuwi nang Gilang iki ping pindho ya. Kelengane yo sing kendange diboncengke pit ae. Kuwi sing pertama. Pongcir. Terus baru kan nggo truk, aku ngedram ben. Wis kreasi yo jane. Wis kreasi. Kayak gamelane ke truk. Nah, sing ketelu iki ora ono apa-apa. Memang jadlane ra metu. Terus nang endi? Trirenggo. Trirenggo poso-poso ya, Weh. Oh, heeh kuwi. Aku buber STM kae. Ya anu nggo truk kang mentek sing fuso. Ora truk biasa. Mbok sing ireng kae. Mah liwat Bajang sing kulon iki ana dintep tawon. Ya lek di SMA wis pisah kabeh. Oh, Iya. kuning manding. Jan ning Aku nang jetes. Yojo. Calor. Dhewe aku semete. Nah, ben dasarnya multimedia satu dadi. Daftar ini ora ketompo. Ketompoan dolanane yang ngene iki. Kayak film ya. Ambil- Video-video. Ini diracuni lek langgeng nang SMM. SMM wae. Ada belajar gitar to. Yang mau diragate ben. Biyen yo urung anu SMKI barang ya urung ya. Bro. Malah ning SMM iku ya. Heeh. Nah, beneran tuh bawa gamelan alat musiknya gitar kuwi. Pun dhisik isih melu-melu kancane akeh nendi. Ono Des. barengane mangkat iki dhisik ngepit e. Saka omah tekan jedes iki. Ini berapa tahun ngepit? Aku sesasi. Tahun. Yo ngebis berarti. Oh, sesasi wis akeh nganune apa iki? Ora penake. Tahu Berapa pedale nih, apa? petele saka tetek Tugu lho Malioboro. Ah. Nah, takon benake tekan pojok beteng kulon, benake nang kono. Pedal siji dadi mung ngatel nggo pedal siji ngono kae. Tekan joteng kulon ya ada ya. Nah, iya. Pitmu jengki ya mungkin ya. Pertama jengki mung seminggunan, terus aku ditukoke pit Jawa. Rada nganu rada Tenggeser. banter, ngleser kae. Nah sing pedhe kuwi jenggo jare. Sik Jawa.
Dan terus setahun wae Nah, iya. sak semester lah lele. ora kuat aku Sesasi. Padahal kan udah ngepit kabeh. Ya hari nggo rider kae ya. Radane mung dilo wae. Mung iki lho. Oh ngrasake kesel. Oh, pedale cilik banget. Iki Arianto, Wahyu, Maman. Heeh. Liyane do isih setia ngepit ngene bis. Padahal Bajang. anu acuanmu sing wae koncone. Ayo. Padahal koncone sih do ngepit sasi ya. Pasti ya kawan. Wargane mulai barengnya ora bareng ya. Mulai makate bareng mulai kalau digabur dhewe ngene. Oh, sak kakak kelas kabeh ya barengan. Heeh. Wis angkatane mungkin entok. Dhewe. Terbaru ya Aji. Ya iya. Aji le kowe lulus Aji Aji apa lebih sih? ya. Heeh. Sing jumpai si Agnes. Oh, Di cakep. kelasku. Ning kaya ora ngepit ae. Lebih kan? Ngepisan. Oper pisan tadi ya? Oh, saka awan saka Bajang terus mandek Bajabeten Kulon over Jogja Tempel terus pedun Cici. Cici Borobudur Plaza Buplas. aku Saya Cici ra ono jan. ngerti ayo muni Cici ini Jogja Jogja. Ngerti Buplas. Oh, ada yang melakukan ya paling 500 meteran ya kene bebekan. ya ora Ora apa? kene klepu mungkin kene klepu Ya ora jan. Wong kan menggok ning ngene terus ning ngene kok. ora Ya bojo sithik lah klepu. Wis kanca dhewe. wong mulai repot pas udan ya melayu Karena ana jalur ngetan ya. Bisa iki ono ning dadak oper meneh permen. Saya mangatus saya iki. zamanku aku wis 1500 Tarif pelajar. tarif pelajar 1500 cuma semuanya nek sing reguler 3000 Saya kelas Jogja ming 2000. 2007 2008 2009 nek pelajar ajak terus 1500 Nah, Dewi lulus tahun 10 toh. oh SMA. Neng mandeng ya akeh pengikutnya ya. Heeh. Aku sing sikik dhewe. Oh, terus benjol, Benjol Nopik, Ipan, Ipan. Mandu. saiki wis nang Manding to Sak kidule ya. Lu disensor, disensor. Mandeng kan suara talak ya mandeng. Nah, sate alot. Sarana mokel. Nganu. Takeshi. Tak sih. Semete ya kayak pengikutnya semetean. Sing gayeng yo karo Nopik aku mbiyen. Kan hitungannya kan aku mbiyen ora tau dolan to. Nah, kancaku jedhes almarhum pisan. Kancaku jedhes iki ngejak ning Tirta. Renang. Oh. Iki kelas 1 gitu. Kelas 1 STM. Kuwi ya aku ngejak Nopik to. Nopik yo pas kuwi iki yo seneng renang. Nah, aku sekolah kene bunjingan karo Nopik ketemu ning sekolahan to. Teman ro kanca ning sekolahan. Lah tekan ndi? Tekan Tembi. Aduh nanti kafe iki ngene. Jebule iki kan aku ora ngerti ya. Aku kan ning mburi to. Aku kowe ketilang le ngerti anu ya tanggap polisi nih. Kuwi kan Tembi kan saka kulon ngalor kan nerbas Bangjo to. ya Bangjo Tembi ngalor kan. Ya polisine ana sing jaga dicegat kuwi digo ning pos. Kuwi dongrang. Wong lampu merah nerabas. Lah kuwi ado nanti Aling Tirta, Pak.
terus di kolam renang. Buwi dong ora. Ditangkap. Lah ngendi ta, Pak? Lah bajikku ta. Kancaku itu, "Wih, piye to aku?" Jare ngejak-ngejak ra. Cak kan aku. Cah telu men. Oh. Aku ora ngerti, numpek ya ora ngerti ya. Nah, Begitu begitu nggo grandmu oh karisma. nggo karisma aku. Nah, istilahnya apa? Bali don cukup duit to, ben kon bayar piro ngono, Pak. Cukup duit tekan wis urusane beres. Wis ngerti tau tentang di jebul tutup. mulai waktu bayar cetok tenan. Ini bengi zaman SMP nang wis nang Tirta lho. Nek sing Ayo wi rata melu ta. Oh. Tapi nang nganune nang kaline lho. Oh, ning keduni to. Cenengan ning Tirta tekan tembin. Ora tau dolan ya gitu. SMA berarti ya? Oh, ora iki. Dari orang desim barang. Biar pas pancu. Tilang. Gue ngopek sih kalingan. Nek balane SD kuwi kelarayan etar. Tendo nang ngene iki. Apa jam istirahat? Tendo, kelingan aku. Jam istirahat, dolan tendo. Selain bapakne. Dolanan nangis. Ya, aduh dirapenak to. Arep terus dolanan wis nek wis kok wahku nek arep lunga. Tahu ya dolan tendo nanti wengi ya, ora rampung-rampung yang mulai Ceklek. jejeklek Kalau tekan bunyi kok. sore. Surup. Sore. Lunduh-lunduh. Ya belum yang kerep ini dewi. Emang ndelok lho. Cili. Dijak main kembang. Ndelok wae. Daya narko. Di sini era dolan tendo ya delok Mr. Bean buat Tom and Jerry gitu. Oh, zaman VCD ya. Ya iya. Mr. Bean. Semono. Wis oke sing skip pang memorine SD SMP. Ini tahun yang Ramayana bareng apa ndelok Ramayana, ndelok pentas tuh berarti. Ini acara sekolah no ya. Ada sekolahan. Belas ya. Nek aku mau delok itu ora tergambar yang pikiranku. Tapi le mangkat Erna mabuk iki kan. Erna Slentor. Aku kelingan mlebu ae, mlebu no petengan terus anu. Jadi gambarnya kedua kali kan aku. Ono kae terus ana prodame. Kayak wajan-wajan Ya, gede. Itu berarti bangunannya sih rasa ini. Ora kita itu. Wis ra. Terano ta. Bahwa aku tak kelingan kayak sing saiki dienggo Kolam apa sing kolam kulon to? renang apa sik kulon Ah. ngerti ya. Ayo lali kuwi deh. Yang dhisik ki ana sing gelanggang atau apa ya, panggung sing ning jaba bareng to, ana sing outdoor ana sing indoor bareng. Kelingan ku kondisi pas istirahat jelas kae do ning anu kuwi, ning indoor. Ning outdoor. Ya kaya kuwi mau sing aku nang Borobudur ya kali kan. Ini kelingan mergo hilang karo keselamat itu. Jangan etel lu ya lu Pak Pur apa Pak buka prap kita ya. Waduh. Iya tetep anu ya tetep. Biasa bae. Lemben ngono ya. Nanti dadi bebas. Larangane. Wong zamanku STM iki sih nemoni guru udut tok ning kelas iki. Zaman STM. Guru fisika kan. Nah, jam kaki nek sing nemoni udah ora tapi sing
ngene udut mah ono guru SMK. Udang garam pendek ae. Bare SMA terus mbut gawe. Nek belas nang kuwi ta? Aku nang Rawang sih. Oh, ada ya. Rawang mung 15 sasi. Dilo dhisik. Medun fiction kae puter nang kono kuwi. Jenjit-jenjit ambruk. Wis ning nimbang tang kuwi. Oh. Kowe paham kowe? Aku lagi bar medun iki. Bar medun saka pick up ae. Jajal. Nek iso belok kan dhuwur to. Heeh. Cincit. Kayak barutan lunyu. Ning ngebuk barang tau to ya. Nang ngebukan saka toreng gak dhewe. Ayo Oh, nganu kae iki saka Gunung Kidul. Ah iya, saka Sri Gedhong nek Rapindul. Ah, iya. Untung ana damen-damen barang kae. Kae kan beri duit to kae. Heeh. Motor telu. Wang, sing beri duit wang. Aku ngombe gapro. pindel kowe kae kita iki. Ning saka Gunung Kidul ya. Sri Gedhong ta. Nek Pindul aku bener Ilham kudune. Sri Gedhong. Sri Gedhok iki sing Sing numpak perahu lho. Air terjun Heeh. sing Nek nek arep dadak nggo perahu. wah rakel dengan Nek Pindul kan sing nyeblong kali, Mm-mm. nggo perampung ae. Nek Sri Gedhong ki Pak Playen, nek Pindul ki Karangwaja. Lain Kidul pepalian. sing cerak apa sing guwa apa ya kae. Sing ana wit Guwa gedhe nganu. ngono lho. Heeh, kene gua Rancang kencana. Rancang Kencana. Rancang kencana. wis wong sekolah bulan menggo. Sik brudhe mblusuk. Tekan menggo ini iki Dharma ndi baleri. Lusuk iso nganu kayak sing ban ngarep mlebu nang grumbule. Ah. Nyer kowe kecelakaan ngono lho nang Badran. Nek bar kelut ya kita. Ah, bar kelut oh bener. Bar kelut. Kayak apa BBM ya dikirim foto nek motornya ajur ngarep apa totokmu ya. Wis WA apa nih? WA. Wong Aku iki- BBM iki mau jumpai di Pau. BBM iki mergo sing saka BB neng pindah neng Android kae mau Oh. jumpai di Ya kan terus terus neng ngarep pocong. Pom pocong kae. oh. Tak susul wae ya, aku karo Samsu. Samsu. Ayo tak susul. ya sing tak bonceng iki apa ya? Aku metuk yo bonceng iki apa ya? Yo kecelakaan. Wilham apa ya? Pas apa ya? Lendi. Rantai aku tapi aku posisine iki metuk. Metuk tapi wis bar saka rumah sakit yo nggo bali lho. Wis ngombe gapro ya. Ilham tau Ilham ning itu ngono. Tapi boncenge kok ya. Sing ora ngerti le kecelakaan ming kon metuk. Tak bonceng itu karo sapa ngono. Ali kok. Setelah momen tertentu kelingan kena tiba motor remuk arepe ya. Nek motor remuk dibayangke wong kayak ngopo. Lah kuwi. Wong biasa. Nek mergo kelut nek. Lanang buah di dia terus kan. Ya kuwi kumpule ning Jadilan kuwi. Jadi terus baru ketoprak pandak ae. Terus rak yo aku melu pertama ning kelurahan kae, ning Sumo Genjik kae. Wis digandrung ae. Ah iya. Nah,
Itu sing pasti gandrung ya. Burung sak durunge. Aku gelut turu Deni, awal-awal kenal Deni. Berarti pas Bayu sih melu anu. Oh, isih melu Perang. Oh. Ayo apa? Tangane Leno dicokot Bayu. Heeh. Sing sumber mlendeng lho. Wah. Oke 2014 14 itu ya. ya antara iku 14 15. Tok jak kae, tok jak. Sing ngejak kuwi. Hmm. Kurang wong mau piye. Ndak sing nom-nom. Iki. Ning kowe wis melu to kae, maksudnya wis Aku keteprake to. Aku nabuh kae pisan. Lah peran kowe perang iki. Nek peran aku FKB. Nah, ketoke wis apa sabar kuwi ketoke. Jadi aku nabuh. Kowe melu sik kok kowe. Aku nabuh wis setahun mau 2 tahun FKB. Aku peran dadi prajurit iki. Sing nggo jarane ya. Oh, sing anu jaran, terus aku nggo tongkat rotan kae. Juara loro. Kuwi rong melu aku. Melu ning kelurahan. Wong kene sing melu meh gak keruakan. Prajurit kabeh. Terus baru kuwi lah setahun ya aku ketoke. Nek ramah tahun berikutnya langsung nabuh deh. Karena ora pede to nek anu ki terus anu mbak danane melu nabuh wae. Ilame ro melu pas aku peran iki. Tapi wis begitu kowe nabuh, dhek melu nabuh. Ilang. Oh, tak ajak. Ya sebelum tekan sing aku nabuh toplakan wis nabuh jalan suwe. Ro ilang. Oh ya kreasi baru ya. Oh, saron kuwi. Terus rame ning kene lho, tekan jowo. Ya jajari di Privara Mas Gianto kuwi. Ya nabuh iki sing lekas melu ya kita iki. Sing FKB. Oh. Kan aku keletan setahun kok pas bar ning kelurahan. Njuk kae Sukroso Tekno kae. Ya kuwi bareng tuh tadi Sukroso Tekno. Aku melu. Urung bawa Sukroso Tekno. Ana kelurahan iki blas rata Sing Ora ning kecamatan. kecamatan. Kuwi kudu ning kecamatan sih pas ning Pandak ae. Ayo kuwi Sing anu apa? juara pitu ya. Sik pas juara loro aku mulai pertama iki. Sing ngarang Pak Daryanto iki lho. Naskah. Ya sing terima kuwi. Nah, terima ning jenenge dudu Bumi, terima kali iya. ya jenenge. Bumi Perdikan wae ya. Oh, Awen duwe kaos Barcelona ro. Terus apa? Kaos FKB ning desainnya Barcelona. Urung. kuwi bumi kelahiran ya Bumi kuwi. kelahiran. Nah, kuwi aku peran ya kita. Tinar buka apa ya pas? Ah, Tinar Buka, heeh. Tinar Kuwi lagu pertama. Kan juara loro apa? Jalan Luru Juara kae. loro. Lili oleh pemeran utama wanita terbaik. Ini ronde belangkan barang sih. Mendosol lho kae. Durung ngadekke Kurai gede dhewe. spesial size. Kan terus ngono dhewe sing melu tak Edi, Luki, Nah iya. terus Gempo. Kuwi Tinar Buka kuwi kita ya. Ya kuwi aku Asli. mulane ya kuwi. Skop. Wong dhewe kae. Kuwi yang sadurunge karena kene pentas ya to. Pentas nang SD. Apa ya? Pas Lali aku. Baru Sukroso Tekno tapi kuwi. Nek petane SD di atas 2005. Kelas ya? Dumilah. Pira? Tulas ya. Nah, sudah sama kuwi. Kuwi Retno Dumilah bareng kuwi kan pentas SD terus dijikok ning FKB kuwi doan. Heeh kuwi. Wong aku wis kenal sik, Anggit. 2000, heeh, njuk FKB 2017 kuwi Tinar Buka. Sing Gempo Festival. kan. Gempo kan wing keplok ae. Gempo terus Ipan. Heeh. Nah, selama materi biasa. Arep munggah pentas dirune Pak Dalyanto aku nak
kira-kira oleh mau keplok elek rasa keplok no. Terus golek aku pe Mas Mas. Yang penting munggah wae. Terus atus keringat kae. Nek jane keploke dompo lho. Ora iso imbal. Cah loro anu dumbuh. Heeh, dimah bareng kae. Kayak ade nomor piro ya. Pan sadurunge paling garing ngentekke pentas sing sebelum ak dhewe terus ak dhewe dirurui kan. Nah. Kira-kira mau ngelak rasa keplok, ndak elek-elek iki. Tembangku selip ya. Terus pentas ketoprak dadakan iki apa ta jenenge sih ning gesikan iki. Dharma Taruna kuwi. Ayo kuwi 2019 kuwi. Dharma Taruna mau. Dadakan kok. Karena menunggu revolusi mau. Ah, kuwi Arma menunggu revolusi untuk merubah segalanya. Senengnya ketemu. Arma masih menunggu revolusi untuk merubah segalanya oh ya. Lucu ya. Friendster apa Facebook? Facebook. Facebook anyaran ya. Indonesia iso gonta-ganti kok ya. Iso. Heeh. Alay-alay ya jenenge. Ganti Mawan. Mawan. Mawan kan anu kaos kae. Kaos bal. Apa jenenge? Nyablon nang Leno lho. Isi Wah lali aku. subasa-subasanan. SD. Anu, pasangan emas kayak Ari Rojemek. Apa bahasa rumah sakit. Terus si Ini Wahyu bahasanya juga. Ari. Misakine Ari. Hah? Ari misakine. Pasangan emas. Terus kipernya Wakasi Maju lah, Wakawida. Hari Wakawita. Wakabayasi deh. Hari Wakawida. Sekelumit perjalanan. Perjalanan apa mau apa malah lali aku. Nostalgia mengenang masa lalu. Terus tekan Rabi tahu kan? Orang Pitulas berarti. orang 18. Aku 2018 kok dar. Nah kan mengkajak pirang sasi ngono. Apa? Oh, ngerong telung sasi kok pira. Kok papan. Amben pilihan ketua muda, ini ketuanya aku wakile. Nah, ini tuh rapi ya, trembelane. Tak terkait terus gue. Orang Medun juk munggah meneh. Donge rombongannya edisi tuh kayak dar hari. Nang miturut umur. Ini Oh, haji sih tuh kan. Iya. Ayo ora kepikiran dadi ketua. Ngomong wis kenal ae bisa. Kenal. Ya karo bojoku ya. Oh, Kenal. tinggal rapi. Jadi gue pas Covid lah. Covid 2020. Wis anu wis prokes kae. Ora oleh acara lemah peneran. Acara meneng KUA. Nang KUA nggo handscoon karo facial kae. Burung via Zoom ya. Sing via Zoom anu, aku Juni ta, terus Oktober ya. Lah si Weli sing tau pendamping dhewe. Kayak ya anu, Ya Zoom. Zoom.
dadi ora sakral momene. Ngesahke neng apa nah bosan Islam apa nek darurat no iku ngesah anu membuktikan lulusan Muhammadiyah Iya. Oh Muhammad ya kowe. Ning status ini. Status sekolah. darurat Urgent. wis merong jam iki Ya begitulah sekelumit perjalanan kisah saka zaman SD tekane yo kerja njuk rapi. rapi dan anak dan kehidupan masing-masing sing masih Si penuh misteri. terkenang-kenang dan penuh misteri. Kemudian episode kali ini disponsori oleh angkringan Priambadan. Nah, nek mau pesan-pesan makanan, mau pesan-pesan apa? Wedang jahe. Wedang jahe dan segala macam snack-snack bisa langsung hubungi di sini. Nomor di bawah Nomor di bawah ini. dicantumkan.